Lujeng rawuhipun sampun jare Mas. Sami-sami Mas. Alhamdulillah menika saderengipun omong sing akeh Pak Den. Sebab apa tak kenal maka tak kampleng. Tak sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng siang Pak Bapak Suwito. Lujeng siang Pak Bapak Suwito kalian Ibu. Sing pundi Pak Suwito? Wis pokoke ngono. Nah nika ingkang kanan. Oh Bapak Suwito. Pak Suwito kalian Ibu. Tak bukake Mas ben ketok. Den Ibu Denok Kusmiati. Oh. Luar biasa. Suwito. Suwito iki jenenge Suwito iki anu apa iki ketemu utawa Suwito aku ana Suwito nang awakmu iki apa moro. Kok Suwito ngono. Ya ndak itu. Suwito. Su mrambah marang sapa wae. Wi bawane mesti ana. To. Ditoto samubarange ben nyambut gawe iso kepenak. Oh, ora ditoto duwite. Ora usah nyapo duit wis lunas sok. Bosok ya, Dik. Iki wis rane apa-apa. Oh. Iki wis pira? Iki ae dhewe iki engko mulih meromos. Iki setahun kepungkur ae, Cil. Iki wis ora iso pamit wis ora enek pamit kebahagiaan wis ora enek siang iki. Yo. Biasa lah awake pamit nyoh dilungi. Iki wis ora enek apa-apa. Notok awake dhewe engko mangan wae ora iso mangan apa-apa paling mung ngombe Daud jagung tok cukup. Paham ora? Wis alhamdulillah. Wis ora enek apa-apane. Genah corona ora tau tanggapan ora ngerti. Berarti mbok badok kabeh. Iya iya lah aku terhenggi dia alah aku lah tak dungak nih penting sehat seger waras ya wis toko iki mantenan dat Mas Gilang Nur Rahman Rahmadani Rahmadani kalian Mbak Retno Ika Trisanti. Oh ngunduh mantu lah iki. Oh ngunduh mantu Mas manten lanang kae. Oh Mas manten lanang Mas manten kowe Mbak manten wedok sing sing lanang dhuwur sing wedok dhuwur. Nah, duwe anak dhuwur-dhuwur. Dhuwur-dhuwur. Awakmu ndek, bojomu ndek, duwe anak sak mene-mene sak botol kecap ngono anak loro lah ya apik. Ya toh didongakne tet ndang oleh dadi keluarga sakinah mawadah lan warohmah. Iso sayang karo keluargane. Kenapa? Kunci kebahagiaan ini ada seorang suami. Suami. Dan kunci kesuksesan ada di seorang istri. Istri. Mendoakan dadi, yang selalu mendoakan seorang suami. Mas Gilang sampean sing ngati-ngati menjadi bapak besok utawa jadi suami iku kudu ngati-ngati. Sebagai presiden rumah tangga. Presiden rumah tangga lak wedok iki jenenge menteri rumah tangga. Yo bendahara. Yo bendahara. Dadi lak umpamane Mas Gilang besok oleh kaya ta kondi wae, kuwi kudu disimpen karo sing wedok. Ibarate bange iki yo. Bange Mbak Ika yo. Mbak Ika. Dadi kudune Mas Gilang kabeh yo. Heh? Umpamane entuk 1 juta. Umpamane oleh 1 juta sing digekne Mbak Ika kuwi 50.000. Aja kabeh. Maksude piye? Maksude 50.000 digekne Mbak Ika sore engko bengine gekne 150.000. Oh ngono. Iki dolan. Dadi umpamane Mas Gilang aja sok iki wis sampean ku ora bujang kaya mbiyen. Sing penting sampean ora lajang kaya mbiyen. Sampean saiki wis duwe bojo, ngati-ngati mlaku sak mlaku kudu wong loro aja mung ijen. Oh, yo ngono lho. Tak omongi. Mangkane ditanggap niku ade. Iki wis kudu mawa tegas kuade. Ana elektron plus setrum musik iki wis luar biasa. Sapa nyono Mas? Eh? Sapa nyono? Nek tulisane setrum. Iki mergo juragan. Oh, berarti nyambi dadi PLN. Setrum on the track. Sapa nyono? Sapa nyono? Campur sari sapa nyono kuwi wis go wado-ado. Sapa nyono? Sapa nyono lak ora salah saking Wonogiri. Wonorogo. Lah nggih, sae Wonogiri Wonorogo nggih. Niki sapa nyono? Beda. Bener nggih. Wonogiri Jawa Tengah. Oh, Wonogiri iki Jawa Tengah. Sapa nyono wis teko Wonorogo. Sindene yo apik-apik. Iki tenan. Sindene teko ndi? Iki Mbak Lucy Brahman iki ora sapa sing ora kenal iki. Lucy Brahman. Mari ngono Mbak Dwi. Mbak Dwi Limusin. Dwi Limusin. Dwi Cengking. Iki sapa Mbak? Iki Eca Malindo. Mbak Eca Cempe. Dadi wis komplit iki awake dhewe. Komplit iki sing ditanggap iki kewan tok. Oh, ngono lho. Mas Gombrek alhamdulillah awake dhewe selamat. Selamat. Dadi iki awake dhewe kewan tok dilumpukne karo Pak Suwito. Elektronis sapa nyono? Sapa nyono? Luar biasa. Dadi kene iki mestine menghibur ta awake dhewe. Lah iya kudu menghibur acara rampung. Sing penting siji ndongakne kuwi mau wis rampung. Alhamdulillah. Cara awakmu tet mbok Condro mantene piye Pak Suwito mbok Condro piye Pak Suwito. Sak keluarga karo Ibu. Gagah perkoso wibowo tanggung jawab karo keluarga. Lah biasa kuwi dibayar mesti omong ngono kuwi. Jajal. Lah umpama aku tak ngira-ngira Pak Suwito ora dibayar. Ora nek aku piye? Sing genah lho tet omong. Lah genah lho.
genah wis genah saiki wis dirame-ramekne. Yeah. Dadi tanggapne elektron sapa nyono. Sapa nyono. Nekakne percil CS. Percil CS. Iki membahagiakan seorang anak. Ngono lho. Ngono ya. Nyenengne anak. Nyenengne anak. Ora nyenengne sapa-sapa mung nyenengne anak. Gawe kanggo sapa nek kanggo anak? Iya iya iya. Berarti awak megawe wong lanang iki gawe kanggo anak. Lah, lah mosok lah bojomu? Lah iya maksudnya karo bojoku. Lah, berarti wong lanang kuwi bure wong wedok tak omongi. Kok iso kuwi? Ya iya. Wong lanang jane bure wong wedok tak omongi. Kok iso? Pomone awakmu, omah-omahmu ndi? Banyuwangi. Banyuwangi teko kene nyapa? Megawe. Megawe tekane sapa? Bojoku. Lah, kuwi berarti bure wong wedok e wong lanang tak omongi. Nek iso koyo aku lho. Nek awakmu? Yo iya no, wong wedok. Awakmu teko ndi? Wong kok Blitar. Rene nyapa? Megawe. Lah, terus asli kayak ini siapa? Tantekne dhewe. Lho iki lho istimewane aku. Dadi ora kaya awakmu. Wong wedok ya ben golek dhewe. Ade dintekne dhewe. Lha terus anakmu mangan apa? Lho, nek nyapa ngurusi anak. Anake diurusi marang tuwa. Yuh. Tuntunan apa ngono kuwi? Iki aku ki tuntunan sing elek. Wong nuntun ki sok-sok tuntunan apik terus. Tuntunane golekno sing elek. Dadi lho, kelo percil aja dituntu. Ngono teh. Oh, ngono to. Dadi nuturi sing elek kanggo contoh aja nganti dilakoni. Ah, Mas Gilang ya ngono kan ngokne. Wah, sing apik wek kuntet, sing percil sing elek. Wah, aku gak koyo percil, aku koyo kuntet. Ngono teh. Oh, iya teh. Ah, goblok pe. Ngono, dadi awake dhewe iki ngomong kudune komplit. Tuturan sing apik, tuturan sing elek. Iya. Umpamane nadane Mas C, Mas. Coba C. Enggak pakai hitam-hitam atau G. Tak nembang, omong-omongan Siti, nembang, omong-omongan Siti, nembang. Sebab iki jalan dat langsung ini dat. Ini langsung ini. Udah di langsung makan jalan. Iya no, ki kok kono salaman. Nah, aku biar ngene iki 3 kilo dat kon. Biar rabi tuh. Ora percaya to kowe iki. Aku rabiku iki makan jalan kowe. Terop rong enek godhong ini lumut. Loh, awakmu ora lumut. Iya, sangke suwine terop ning omah. Ngono tak mungi. Ayo. Ayo Mas C. Anak Betawi ketinggalan zaman. Dapi ya, elektron ini sopo nyono. Sopo nyono. Aduh sopo nyono ya, mikir kok ceblok. Gatenye. Coba bangun dan. Dari Sabang sampai Merauke, dari darat sampai ke laut, Indonesia negaraku. Pak Suwito, idolaku. Omong dibayar we, dibayar. Omong idolaku. Ngene. Eh, karo ibu-ibu sing foto mana? Wong wedok-wedok mana? Ibu-ibu kae lho. Lah iya nyapa? Weh, ayu-ayu dat sumpah aku agek roh iki aku. Jenenge ibu-ibu kok cantik-cantik kaya ngono. Anek motet slipene sing dilebret rene. Tang bubu slipene dilebret. Nak foto mah. Yo. Tak mau ibu-ibu. Nggih. Ra ayo ra. Sese. Anjene kita harus perlu anu dat. Perlu ya perlu adaptasi. Sopo nyono? Sopo nyono? Sopo nyono ta? Arek ayo rek. Nggih, kurang piye? Ya kurang anu base base C G yo base ketoke. Oke. Ogong kita. Arek ayo rek. Oke, siap luar biasa. Jajal-jajal bindu, jajal bindu Mas. Rek ayo rek, ceng-ceng nih sopra. Arek ayo rek. Pinter eta. So. Kok iso koyo ngono jajal ping telu dan jajal. Jajal ping telu. Rek ayo rek. Piye to sapa nyono? Sapa nyono lah aku iki jajal. Ya Bapak jajal ping Bapak jajal. Jajal jenenge wong kok. Jajal lho. Iya. Apa ngerti sesuk-sesuk iso tempuk neng. Nah. Rek ayo rek. Lho kok ya iki tenan. Tenan we. Tenan. Kote kebacot. Kibote sapa nyono to? Lah ya aku ya ora nyono kok iso kebacut. Ya po kae apik terus. Rek ayo rek mlaku mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak
sopo gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayu. Bintang kecil di langit yang biru. Amat banyak menghias angkasa. Aku terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Da. Ono rondo anggon ngarep omaku. Saben dino arek guyang guyu. Opo karepe aku ra ngerti. Bendino aku dikirimi roti titi. Banyak semut di rumahku. Gara-gara kamu malas bersih-bersih. Banyak semut di rumahku. Gara-gara kamu malas bersih-bersih. Dinamakan kolaborasional. Nggih Mas. Para muntek Mas. Entek tet mambengi sino tang. Awak dhewe rasane patang titik tadi ki Mas. Alhamdulillah patang titik ki mau. Iya, karo pitike Mas Wan lho dadi titik ini Mas ora kowe. Dadi awak dhewe menghibur net. Aja mung awak dhewe tok awak dhewe. Ayo coba kalau aku harus nyanyi mau. Basa mata kan aku tok sing nyanyi. Oke. Kowe kan rung nyanyi. Lho wis mau lu nyanyi. Coba dangdut tet. Bene lho cah nom-noman senengane dangdut. Lagu dangdut kalau enggak saiki sing anu sing kondang kuwi salam salaman. Salam kebajikan. Iya. Salam tresno. Salam tresno. Lho penyanyine senek. Oh gitu ya. Asli iki nekane penyanyi salam tresno. Piye to kuwi? Paswito. Paswito. Masyaallah. Iki lho salam tresno. Vokalis handal vokalis luar biasa. Bisa dicontoh sekarang ya? Bisa. Oke. Coba anu nih Mas. Nanggu spot. Oh, spotan. Spot sembarang wis. Spotan. Yuk, masih bareng-bareng hadirnya Sopo Nyono Musik atau Sopo Nyono Sampur Sarinya Indonesia. Siapa saudara-saudara? Ada. Yeah. Assalamualaikum. Rumai ramah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang para tamu undangan sekalian dan juga Bapak Suwito sekeluarga. Para-para penonton termasuk tukang syuting yang paling banyak pada siang hari luar ini. Luar biasa. Karena enggak bisa berkumpul nih. Benar Mas, ini Pak Suwito mematuhi protokol kesehatan walaupun mempunyai hajat tapi tetap menjaga protokol kesehatan. Protokol. Iya benar. Protokol kesehatan. Ya. Tahu kan Mas? Ya, 3M. Apa aja 3M? Apa saja? M yang pertama yaitu menguras bak mandi. Bukan cuci tangan, mencuci tangan. Aku anu perangnya kan keliru terus. Menguras bak mandi. Kowe ganteng tok, cowok. Terus membersihkan tempat tidur ngono. Mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Demi kesehatan. Tamune yo ngono Mas. Tamune Banyu Mili. Hah, bener Mas. Masuk. Tamu teko. Langsung, salaman. Langsung. Metu. Keluar. Lebu, metu lho. Lali rabu.
Ini kok mlebu metu bingung Pak Swito. Ning kono nek kotake. Oh enek ya Mas. Mas nek kotake dhewe. Mas mlebu tok terus metu lali amplope. Gitu. Iya Mas Egi. Coba kalau tadi saya sudah nyanyi. Oke Mas. Mas Kundat ya sudah nyanyi. Coba kalau Anda lagunya apa Cak Egi? Oke, tadi sudah sampean siarkan melalui media-media. Alah, media apa? Ngelambiku apa media? Ya Mas, toi-toi ya ini. Oh iya, Mas. Umumnya api, ini lo gede. Itu umum kan. Dan juga diiringi oleh Campursari Soponyono. Iya. Dulu ini nama ini membekas di hati saya Mas. Oh kok bisa? Iya, dulu saya beli mobil pertama itu belakang tak tulisi Soponyono gitu Mas. Oh, mobil kae. Heeh, Mas. Terus tak aku tak wapos, tak busek. Ngiro ae. Nyono ae aku. Terus tak sampai aku ngerti terus tak hapus Mas. Oh piye? Tak ganti penting duwe. Oh, sing penting duwe. Sing penting duwe. Lah kuwi sapa ngira? Iya. Kok iso mbok opas apa seng? Tahan panjen aku gentak-genti Mas. Lah timbangane mbok oret-oret lho mobilku. Iya. Coba aku kok iso. Coba. Oke. Sekarang nyanyi lagunya yang viral Mas ya, terbaru, iya. Apa Mas? Apa? Salam Pramuka. Salam Trisno. Salam Pramuka. Lah kuwi lagi dadi pembina. Oh, tadi. Coba lega. Dijirengan tok aja ya. Jireng gitu aja. Pas, pas. Hidup penuh liku-liku. Jangan itu. Salam Trisno, Mas. Salam Trisno. Iki sing marahi aku. Oh, jalu lho jare iki. Iki sosokane lalian. Iya, iya, iya. Iki jenenge lho. Iki penyanyi Soponyono ya iki. Soponyono to. Ya ampun. Kok iso? Coba. Salam Trisno. Rapnya Mas. Oh, rapnya. Rap. Minta rapnya ya, Mas. Mas. Trisno rapakan lilian. Yo bakaran tembang tresno kanggo riko janji suci tekane pati Maryam soto Laila. Oh Maryam soto kok tugale janji ketoke dek bengi melu ya Mas. Eh, ini ngerti kibatnya toh. Iki jelas iki. Mesti yang melok kendangnya, yang melok kendangnya. Gitu. Masa apa mungkin kibatnya melok? Nonton, mesti nonton. Oh, ndak aja. Sing melok lho. Bener lho Mas. Isin lho aku. Bilang tanggapan tau keliru terus. Sing api apa Mas, sing api. Aku saben-saben apa, nek enek album anyar kok mesti rono menyapa toh. Mesti rono. Mbok iki apa efek dari Javanesia iki? Oh iya. Ketok ya. Coba coba. Lainnya lagu lainnya. Lainnya Mas. Lainnya. Oke okay, oke. Okay. Campur sari enggak apa-apa ya. Campur sari enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Kemarin kan terus apa nyanyi karo wong iki, sing itu iki. Ah. Aja mbak Lucy, mbak Lucy gedean. Iki lho. Iki lho iki. Mbake sing lambi ijo. Biasa karo. Iki sing ijo iki. Maka? Loh, kok apa kok iki lho? Oh, sing ngarep tak mantuk. Lambi ijo iki geng iki nyapa ngono ne. Lebuke mau tak mantuk. Eh sini sini kayak kan kasih mic kasih mic kasih mic. Coba. Selamat siang, Mbak. Selamat siang, Mas. Kalau boleh kenal siapakah nama saya? Loh, siapakah nama kamu? Siapakah nama kamu? Lah sing ngerti sapa? Loh lah iya, kalau boleh kenal siapa? Aku lungguhna lho. Eh, coba. Namanya siapa, Mbak? Dwi, Mas. Oh, Mbak Dwi ya. Kalau enggak salah sampean dulu sekolahnya di Solo, Mbak ya? Iya, kok tahu sih? Ngerti lah aku, Mas. Masa? Aku ya kocah Solo kok, Mas. Kowe ning isi toh ya? Enggak. Jebres mesti. Enggak, Mbak. Lah ning ndi? RRI. Anu, bukan. Ndi, Mas? Saya di Tirtonadi. Lah nyapa? Ngernet. Oh iya. Ada diomongne kancane. Dulu isi, Mbak ya? Nggih. Oh, sama, Mas. Kamu ya isi? Iya. Isi apa? Ya isi daging. Ora Mas teh awak kenal kenal tenan nih? Kenal kenal Mbak Dwi. Mbak Dwi. Kalau Mbak Dwi itu langgar. Iya sih langgar. Sing aku selalu. Tur kita coba. Iya Mas. Bene enggak mung kuwi tok. Dadi biar multi talent. Multi talent. Ora ono to Mas. Iya kita warai, kita warai. Sini sama Aa sini. Diajari Mas Pacet. Batang dua kali. Ya. Batang. Sampean ke yang go batang ini dia apa tuh Mas? Nggak, Mbak Dwi gini, kan biasanya sampean ki lho kayak ngono ki kelingan. Nggih. Nano. Nggih. Pelok utawa selidru umpamane liyane kuwi. Ci, Mbak Dwi cedak-cedak ci. Iling-iling jaman dhisik. Duben dhisik ki tau gandeng katresnan karo iki jenenge kan Mas Percil asli kan. Mas sapa?
Pas apa? Mas Deni. Mas Deni. Apa tau aku kok raru tau mas? Ada dagelan dekat sama sinden. Cie. Ngiling-ngiling mbak Dwi, cie. Ini nyapa tuh dat? Ini nyapa? Cedek. Oh pernah lah cedek. Disik mbak Dwi kan tahu gandeng karo sing jenenge Kadeni. Kae to. Oh kae to. Kae dipek wong kono kae. Wah, bocah opo kae. Wong lanang ora tanggung jawab. Nek kene lha akeh Mbak single kabeh. Nun sewu Mbak. Lak nembang Jawa wis oke aku. Apa meneh nembang campur sari utawa dangdut lah kelasnya. Kuwi apa Mbak? Apa? Napa nggih nek salam tresna wawasan. Salam tresna. Nggih. Alah, masalah moso. Lah kok ora ngerti. Kula dipelajari niki. Coba nadane perempuan. Iki lho sing belajar ya. 2 menit tak jari ning mburi. Coba. Salam tresna coba. Tresnora. Tresnora bakal lilia. Tangan sansaya bekas tembang rindu kang goriko. Janji suci halus ya. Coba kita coba ini MC Nono. Masih ben anu mandek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya, para penonton juga Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Yuk kita sambut bersama hadirnya Mbak Dwi akan melantunkan sebuah lagu Salam Trisno. Dadat malah koyo opo kuwi rada sing sigak lah. Gak asik blas. Iki Mas. Aku percaya karo sampean, aku percaya sampean sing tak andalke sampean Mas iki Mas. Wah kok iki go conto wong akeh ning kene MC wis isin karo MC-ne Mas iki. Ku salah tok. Hadirin sekalian. Iki lho wis teko kene wis api. Kita sambut penyanyi yang serba bisa ini. Siapakah dia? Inilah kalau bukan penyanyi yang kondang dari kota Ponorogo. Siapakah dia? Kita tentunya tidak asing sama penyanyi ini. Ya, siapakah dia? Inilah penyanyi yang sudah membahana dan luar biasa di mana-mana. Yuk, kita sambut. Siapakah dia? Siapakah dia? Jenenge lali Mas. Ini lho, Piroto Sigra ya. Yuk, bareng-bareng hadirnya masih wah, luar biasa. Sampai kita lanjut-lanjut. Mbak Dwi itu masih tetap. Orang munggah-munggah tante. Ini menandakan saking enaknya suara dari Son. Luar biasa. Ya bener. Bentar Mbak Dwi barang ini loh. Tadi gimana Mbak? Rapnya tadi gimana? Coba gimana? Tadi gimana? Saya udah genah tuh Mas. Orang, maksudnya pengen terus suaranya sama kok sopo enak terus. Kok udah aneh. Rap-nya ini menyebut. Ambil nafas sih ya. Tetap, gak naik, gak mundur. Terus nora bakalinya. Tangan sansoyong bekas tembang rindu. Monggo para tamu undangan sekalian. Kok iso koyo ngono jajal apa meneh gembirane iso. Dadi iki kan lagu sedih tapi gawane gembira. Iki kan maksud gembira. Iya. Iki mau masa training kok ya Mas. Iya training. Iya. 3 bulan kan? Iki bayarane 3 bulan piye setahun ora usah training ya. Ora launching. Mosok. Training itu 3 bulan kuwi bayarane 350. Ngono tak omongi jajal. Apa meneh saiki karo gembira? Karo gembira. Oke. Ayo. Tresno bakal tangan sansaya bekas tembang rindu kang goriko. Janji suci tekan nikmati salam tresno dijaga. Silakan duduk luar biasa.
Dwi iki iso apa-apa iso. Anjene penyanyi. Training lho 350 lho Mbok lho nggo. Ya iya engko ditambahi Mbak. Tambahi. Nanti anu Mbak. Tak tambahi donga engko Mbak. Nanti tak transfer Mbak. Apane? Yo tambahane lho. Ya. Engko tak tambahi donga. Itu tadi vokal dari Mbak Dwi. Luar biasa. Meskipun apa ya? Keadaan panas. Okay, biasalah Mbak. Keadaan panas itu suara ngelokor. Karena Mbak Dwi tidak ngelokor, malah menyempit. Loh, kok menyempit apa? Menyempit. Nanti suaranya itu mulai cilik, mulai nyelengking. Oh, gitu ya, Mas ya. Dan kita sehabis Mbak Dwi kita tampilkan selanjutnya. Ya. Enggak enak kalau tidak kita gilir satu persatu. Okay. Artis Soponyono pada siang hari ini. Wah. Akeh ini. Tepuk tangan untuk semuanya. Ya ora? Iya. Ora yang ngono tuh biasanya. Yep. Yo, kita sambung. Cantiknya Ponorogo. Kenal kamu ya? Enggak. Kurung kenal deh. Ditakoni, Sinten lo Mas. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang. Namanya siapa cantik? Kulo Eca Malindo. Eca? Malindo. Oh. Malindo. Wow. Sanes Malinjo lo. Nah. Emang keturunan. Sudah dikenal. Eca Lapindo ini sudah dikenal. Oh Lapindo. Malindo. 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 Eca Malindo. Itu ya Mbak ya? Padang Mbak ya? Eh? Padang ya? Malindo itu marga Padang bukan? Utu. Kelahiran mana Mbak? Lumpur Mas. Loh. Oh kelahiran Lumpur. Malindo itu Lumpur. Apa Mbak? Malin kondang Mas kata Mas. Malindo? Unda-unda, Malaysia Indonesia Mas. Malaysia Indonesia. Yeah. Wow. Saya tetangganya Upin Ipin. Blasteran. Blasteran Malaysia Indonesia. Oh, luar biasa. Pasti suaranya blasteran tuh pasti suaranya Melayu. Yang... Amburadul. Iya pasti. Enggak pasti Melayunya ada, larinya ada, terus kencangnya juga ada. Apa aja itu yang kencang? Melayu, lari, kencang, udah. Oh, itu Melayu Mas. Iya. Coba kalau Aa boleh tahu ya, kalau lagu Malaysia itu yang paling suka apa? Saya. Iya. Lagunya itu Upin Ipin. Oh, yang itu ya Mbak ya? Judulnya goreng pisang, goreng pisang. Goreng pisang, ayam goreng gitu loh. Senenganku Mas. Oh, lah itu yang saya yang suka itu loh, yang sekarang itu loh. Siapa? Lagunya itu loh yang paling caknan itu loh. Caknan baby shark du baby shark. Lah kok iso kecaknan lho. Baby shark kok baby shark lho. Itu lagunya coba ya coba Melayu Malaysia Malaysia. Dangdut kan Malaysia ada. Sedikit Mbak, Melayu Melayu biasanya Melayu Melayu. Iya, ada. Apa? Buktikan kalau Mbak ini benar-benar blasteran Malindo. Paling enggak cakup deh berbeda kasta ada. Oh, berbeda kasta coba. Nyanyi sendiri? Enggak, iya. Iya sendiri dulu, nanti berdua. Mungkin Cak Kundet bisa mencontoh nih Pak Kundet. Lagu Melayu Pak Kundet. Melayu. Coba. Urip sun lagi. Mas. Berbeda kasta Mas. Aku jajal keyboard tak mengerti. Di depan orang tuamu. Gila Pak Kundet. Contoh nih. Orang apa jajal? Di depan orang tuamu kau malukan aduh ada yang mencari ngotot lo tidak nih itu lanang coba saya jajal lanang agak hadap sini loh kak adek jangan hadap belakang siap tunjukkan contohnya berpesta kasta. Di depan orang tuaku terendah Mas. Ora apa sampun ora apa. Lah iki lagi. Di depan orang tuamu kau malukan diriku. Lambene lho net koyo cah cilik lho.
di depan orang tuamu kau malukan diriku. Ayo TikTok kecil cilik-cilik. Kau bandingkan aku dengan dirinya. Kau hina diriku, kau sebut dengan harta. Kasihku sadarku tiada berbunya. Oh, ini bapaknya yang anak itu ya, Mas? Iya, coba pakai begitu. Coba pakai begitu. Saya enggak bisa kalau lambenya kayak gitu. Coba. Lambenya saya enggak bisa ngikutin. Beda judul. Beda. Okay. Coba kamu. Ya, coba kamu. Coba. Itu sedikit aja kok. Aa biar tahu kok. Ya, sama aja. Itu pas. Di depan orang tuamu kau malukan diriku. Ya benar. Kau bandingkan aku dengan dirinya. Kau hina diriku, kau sebut tentang harta. Kasihku sadarku tiada berpunya. Luar biasa, Malaysia berarti asli Melayu ya? Asli Melayu. Berarti nyanyi Melayu ya? Karo om ya? Iya, okay. Sama om. Yuk, tepung kanji. Tepung kanji. Untuk mau, Mas? Tepung kanji tukune teko Malaysia. Yo, lagune kuwi, Mas. Tepung kanji asli dari Malaysia ada tiga, tak cengkok Malaysia. Iya, oke okay, Mas. Rapor percaya gue karena aku. Duet Mas apa ya? Tepung kanji sudah. Ya. Berarti monggo, Bindara. Terima kasih. Melakune piye, melakune. Lagune mau piye, lagune mau piye. Aku mau rapku piye dari lagu ya. Aku ora mundur. Ora mundur. Oh, berarti mundur aku. Nah, berarti oh, no. Awakmu tetap mundur. Jadi kowe kan enggak seneng karo aku kan. Tapi kowe tetap mundur. Oh, ini. Ya. Bocah. Oh. Benar. Iya, Mas. Bocah iki dibelajari gendeng kena iki. Oke. Ya, sebenarnya. Terima kasih, Mbak. Tadi Mbak Dwi sudah. Sudah. Terus Mbak Eca Malindo juga sudah. Malindo. Terima kasih Malindo. Hanya anu tinggal satu. Tinggal satu artis yang dia wes luar biasa. Mungkin warga masyarakat ini tidak asing lagi, Mas. Tidak asing lagi. Tidak asing karena dia sudah Indonesia. Pernah bukan asing. Bakul tape. Sudah pernah sate. Bakul sate Ponorogo. Sate Ponorogo. Oh, berarti selama corona itu bakulan, Mas. Bakulan. Apa-apa ya dijual. Dijual. Wah. Wow. Itu rumah itu untung-untungan masih ada. Iya. Bersih semua, Mas. Iya, bersih semua. Bersih semua. Di dalamnya lemari habis. Habis, Mas. Lemari SS-nya itulah. Wah. Ada, tapi lemarinya enggak ada. Enggak ada, ya. Inilah artis kondangnya dari Jawa Timur yang luar biasa. Sopo terus ra kenal lagi, Pak Gundat. Mbak Lucy tidak asing lagi. Tidak asing lagi wilayah Ponorogo dan sekitarnya. Oke, Mas. Beliau kalau enggak salah bulan depan ya, dia ada di rumahnya. Loh. Ya, pokok rumah yo. Bulan depan. Iya. Tadi mendengar kabar dari suaminya, iya. Mbak Lucy Brahman tanggal 31 nanti tahun malam baru. Tahun baru. Malam tahun baru Mbak Lucy Brahman ke Arab Saudi. Luar biasa. Wah. Umroh, Mas, umroh. Enggak, Mas. Naik haji? Enggak, bukan. Apa? Bukan. Menjalani hukum cambuk. Tidak seperti itu, Mas. Tidak, Mas. Itu tidak bisa seperti itu. Yang benar itu mau dikirim ke Spanyol. Spanyol. Ya, tur ke sana. Ya, di Real Madrid. Khususnya Real Madrid sana. Ke Spanyol. Nyanyi, Mas. Tidak. Nyanyi apa itu? Itu dari bandar. Hey! Inilah. Wah. Putrinya Ponorogo. Rio. Aku sing dadak terus kowe jadilan Mbak Zal. Mbak. Nggih, napa Pak? Oh, nggih, anu jalon narine jadi Mbak. Oh, anu. Dana Mas. Oh, meleh. Iya, meleh. Oh, meleh. Turuti. Pak jalon Pak Sito. Pak Sito. Luar biasa Pak Sito. Timbang nang edhe. Nggih, nggih, Pak. Ayo, Pak Mas. Nah, Mas. Mbak Lucy kon joget nang. Lah kala Pak Sito. Emang Pak Sito. Lah, Pak Sito. Lah. Ayo Pak Sito. Oh, cepat Pak.
sing kono? Sapa, Mas? Tamu sing kene gak karo. Oh, iya. Oh, iya. Mbak Lusi. Nene. Ora ketok mesak. Lah. Male, Mbak Lusi male, Mas. Male. Joget. Lho, Mbak. Gak ketok. Di sebelah kene, Mbak. Sapa sing jaluk? Eh, ayo. Tamu niku tamu. Alah syutingnya ketutupan aku. Sapa sing jalu? Syuting, Mas. Sapa? Nek, niki lho, Mbak. Niki lho, Mbak. Niki lho, Mbak. Syuting lho, Mbak. Tukang syuting. Arep pas lho. Sapa? Ki lho. Amang. Ki lho, anu. Jalan sana. Sapa kuwi? Ki lho, Bang. Bang lu pitik. Wong kaya sampean ki lho. Liyane kabeh di spoti apik kok ya rapi. Lah itu kan anu Mbak sesuai karakter identik sini. Ya masa aku pengen ngimpono rogo aku ya kon ngriak wis sudah biasa. Loh, tapi aku ora ono. Oh ngono. Iya. Ya, ya percaya ngriak ya. Lho lah ya Mbak ya. Aku ora ono ngriak ki ben iso ki piye jogetane sing piye aku ora ono pumpung aku nek mau ya wis kuwi mau. Iya pertama gerakannya piye kowe ngarep. Gerakane sampean nyogoni Mbak sampean. Lah kocol ki yang kon marahi kon ngarep ki lho. Lah iya sampean yang mburiku kene. Oh iya kene. Iki lho Mbak Tete. Sampe tengah-tengah Mbak. Apa? Heh. Iki kurang apa? Heh. Apa? Lagi terus mosok joget ning. Heh, sik meneng. Motone mloro. Nah, tangane meneng. Eh, sik ta, iki dadi apa? Dadi warok ya. Lek apa ora wiri iki. Wari, enek wari kok. Masak warok ngene iki. Iya, kan warok iki gagah. Makai ombo. Ayo, ayo. Joget warok ya. Kowe jane warok apa pe kentup tawon iso ngene. Awak dhewe lho iki. Joget warok lho, maju kan ora nek panggone to dadi kan mundur. Lah ngene telung dino seyek awake dhewe nang ngono tok. Lho, kuwi penere kan gelo-gelo warok mentok kabeh. Lho, iku enak-enak kuwi kan jogete warok ngono. Terus jogete warok. Enak terusane. Lokasine kan ora memungkinkan bosen mlaku rono. Lungguh-lungguh, Mbak. Liyane. Anake sing sitok anu barongan. Lah, seneng iki. Seneng, Mbak, barongan. Ngapo? Lah iki apik, Mbak. Mumpung ning kene sampean contoni pisan, Mbak. Mumpung ning kene, kapan aku main ning kene? Lah apa ya iso lek nggo dadak merak kan barong kae barongan. Jajal jajal lho, Mbak, jajal. Wah, kok angel-angel. Renek. Sik ngene. Rene gelone anu. Ah, iki dadak merak iki. Nah, iya. Conto. Ya umpama. Mangane, Mbak, mangane. Conto ae lho. Wis timbanganku jenenge tukang anu Pak Suwito lho. Pak Suwito njaluk lho. Jenenge tok bakul pitik. Bayarmu sik tak gowo lho ya. Jare wis lunas iki. Ngapusi ya, Pak. Alah garek 750 lho ge. Wedi los nih. Masa yo takon marahi barong. Ya piye to yo. Sampeyan contone to. Sampeyan aku kan Banyuwangi, Mbak. Banyuwangi ki Blitar. Ngono lho. Pingin ro jogetan barong di Ponorogo. Karo mangan iki apa? Dadak merak ngene yo nyapa. Iki contone lho lah. Contoh, Mbak. Nek ono dadak merak, kene dadak meri, ya. Cili air apa? Emang gawa barungan itu ngebak-ngebak nih barungan gede lho. Alah ya iso iso lho, gila lho. Gila iso iso. Aku lek suwek jari aku lek udop ya. Ya pernah beneran. Engkau tak sikone neh ke rumah saya ya. Kok? Banjirnya rareokan kok. Yang jaluk tulung aku. Jaluk kejaluk ya. Enggak usah jalu arah iki lah. Lah nyapa ta? Timbangane geger anu karo dadak merak is. Kowe anu jebule nyalaan jebule karo kanca. Sembrono iki. Wis, Mbak. Nyapa? Lho, mosok dadi. Dadi. Dadi kita. Wah, heeh. Bathuke panas. Panas, Mbak. Iki kene. Bathuke nyarep, Mas. Panas. Nyapa kok mburi? Panas. Iki mesti kelebon. Tenan asli. Iki les mesti kelebon arah. Lho, dudu arah. Assalamualaikum. Sing bau rek iki. Waalaikumsalam. Malah ngono kok. Sinten iki?
Sapa ta iki wong kok elek-elek. Lho, kula kuntet kula. Lah sampean sinten? Hmm? Sampean sinten? Kowe kuntet. Nggih, namine sampean sinten? Kowe kok ilang, Mang. Nggih, ilang ancane tok gaut tok. Nyuwun sewu, Mbah. Jenengan paring asma sinten, Mbah? Aku ta. Nggih. Aku Ngatimi. Mbah Ngatimi saking pundi? Ngatimi iki tukang godhog, Bang. Enggak. Kajeng. Omahku dong banteng le. Waduh, iki. Arahe Pak Suwito mau njaluk iki lho. Mesti mbiyen bek iki. Heh, apa? Iki mae Capo Wito ta? Nggih, anu, heeh, nggih nggone Pak Wito. Wito iki mbiyen gendhek aku. Waduh. Waduh, nyapo? Kok malah njaluk iki malah eh, aja dibuka ning kene Pak Wito iki duwe gawe ning kene. Enek Pak Wito. Enek mantune isi. Mantune apa? Wito mbiyen duwe kurangan karo aku 250. Wah, Pak Wito. Wis suwi to. Tenan-tenan. Wis. Wis ngene, ngene tak jalukne kok lak metu. Iki kira-kira ya 10 tahun lho le, saiki ngono 250 yo. Ya munggah. Mbak becake ora oleh. Ora oleh. Wis ngene. Kowe umpama ning ngene piye? Piye, Mas? Ya tak usane ben metu tapi metu 30% nggonku. Ya akemen akemen. Eh, sik mosok demit bareng kok mbok mbok apusi. Ndak piye? Aku blante kok. Sampean metu Mbah, sampean metu karo regane Mbak Lucy, Mbah. Aja ganggu. Nah, sudah kita digawe nggih. Medal nggih. Ya nek wong ngomong. Apa ya sapa bopek tek tek. Oh. Ereng tau didok ni sinden. Lah, ora tau didok ni sinden. Jadi mau kat ini kok iki sinden. Iya toh. Aku ngambien sinden nak Le. Sinden. Sinden do banteng. Ya ya ya. Aku kalau witoke ndu anak siji. Masyaallah. Metune kucing. Loh, kucing. Kucing. Cepet yo lah kok ndane lho apik lho kuwi kok. Omongane Wito yo Le, aku iki sarene aku wis meteng. Aku rene arep nuntut anune Wito. Aku iki nyidam critane. Nyidam apa? Aku pengen nyidam mangan ndase dagelan. Lah aku rene iki omongi Wito nanggap dagelan kondang kaya yo dilarang. Sing ndi to, Mbak? Ini lho. Sing ndi sing anu saiki dagelan. Saka Banyuwangi omongi. Loro lho, toko Banyuwangi. Sing jeneng anak bangkak iki sapa? Lah, aja aku, Mbak, kuntet pahit. Iya, apa enak ya? Ini. Aku saiki duduk dagelan, aku penyanyi. Ngono ya. Aku duduk dagelan. Oke. Wes ya. Iki mesti mari iki. Krungu swara iki mesti sampean sadar. Mari ya. Mari, Mbak. Mari ya. Aku njaluk tolong. Urang Le. Duwe becak urang metu Allah Akbar. Mari. Ci. Oke, kita kembali lagi bersama Campur Sari Sopo Nyono. Moga. Sopo nyono kesurupane mati. Mari. Baru mati. Nggih. Krungu krungu adan. Berat-berat. Terus mari sadar. Kita langsung mulai, iya. Ah, moga Mbak Lucy niki badhe ngaturke menapa? Mbak Lucy nembang napa? Manut mawon. Apa ya? Napa, Mbak? Sing anyar rapa selawas lali. Oke. Cek. 1662. Napa? Monggo. Mohon maaf pengumuman. Pengumuman. Oh. Mobil Avanza berwarna napa, Pak? AE nggih. AE. AE 1662. Di apa nih? Untuk segera dipinggirkan ya karena ada mobil ada yang mobil, mau keluar AE 1662 yang merasa mempunyai mobil Avanza AE 1662 loh ah. Itu mobilku eh mobilmu duduk aku EA mohon diingat-ingat 1662 iya Pak Mas nomor nanti malam paman ye oke paman 1662 gitu. Oh, mobilnya paman. Nggih, okay. Mobilnya paman itu. Ya. Coba nembang napa, Mbak? Monggo, katuran. Iki manut Mas Mas. Manut kanca-kanca. Nggih, monggo, Mas. Seragenan ya. Anu eh, lha yo, kena seragenan. Garap di. Ulang nggih, Banyuwangi. Lha apa toh lagune? Pak mertane napa? Banyuwangi, Mbak, Banyuwangi, panyuwune. Kok mulah malih toh, Mas aku. Lagi. Ya. Sebarang wis, Mas. Kiar ditabuk Banyuwangen. Oh, ngerti. Lali janjine. Ya wis, Romo. Oh, nggih, lali janjine. Lali janjine ya. Aja nganti lali karo janjine, nggih. Ora sido Banyuwangen iki seragenan. Seragenan. Seragenan iki lak mboten salah lak seragenan Jawa Tengah ya, Mbak ya. Ya, cedake Boyolali to.
Ya lampu. Sembuh cek. Pun, monggo. Niku ala-ala
panjenengan pamundutanipun. Mau lali janjine pun diaturke. Bunga. Tarik sinten sing nyuwun. Oh, Pak nyuwun tarik se. Oh, balik se. Oh, balik se. Bareng pisan ya, Mas. Ayo. Bareng pisan ayo Mbak Dwi, Mbak. Sebab pripik gedang mari ngene wedi godhong. Nggih. Oh, ngono. Sementing ayo dhewe tarik se ya. Iya. Ya wis. Yo, tarik se. Ses, semongko. Ayo ses. Tarik ses. Bagus dengan warna musik yang lain ini tadi ya. Mbak Lucy ada Mbak Ica, karena kalau Mbak Lucy aja nanti Mbak Lucy down. Oh, down ya, kalau orang tiga bisa up. Up apa Mas? Kalau Mbak Lucy up normal. Ya. Jadi iso enak Mas. Oke Mas abis ini karena tamu yoke terus bergantian Mas ya. Iya. Ini jenenge nyak duwe gawe pas apa iki musim pandemik ini mematuhi dengan protokol kesehatan. Benar, jadi Mbak Suwito ini tetap mematuhi protokol kesehatan. Benar. Yang ada ya apa laku, benda ada berkerumun itu gimana ya, Mas. Diatur sedemikian rupa bahwasanya biar kita itu sehat. Benar, gitu. Benar. Ini wajib menjadi contoh untuk ya. Para orang-orang semua yang ingin mempunyai hajat. Pak Suwito ini menjadi contohnya yang baik. Mas. Jadi itu sebelum kita pamit, kita tetap mendoakan untuk Bapak Suwito. Tuhan apa keluarga? Untuk Bapak Suwito sekeluarga, mugi-mugi tansah pinaringan bagas kuarasan. Amin, amin. Kang Barokah. Amin. Selamat di dunia wal akhirat, Allahumma amin. Amin. Tuh Mas Manten dan Mbak Yunganten, mudah-mudahan selalu diberikan keluarga yang sakinah, mawadah, lan warohmah. Amin. Dikasih momongan yang soleh dan soleha. Amin. Kamu apa nih? Apa? Kok nyapa? Ya ngumpul pun kene sing rewang. Saya doakan pokoknya semua sing rewang. Ya, bahasa Indonesia ini rewang ya, Pak. Yang anu membantu Bapak Suwito. Hajat Bapak Suwito. Bapak Suwito semoga sukses. Ya, pokoknya digole sukses kabeh to sak menika. Ya, sukses bener. Ya pokok cengengesan. Bener dongone apik. Sukses rezekine akeh. Amin. Ngono lho, meskipun kesel, diobati dengan kita yang ada di sini. Bener, Mas. Awake dhewe iki apa to? Mung dadi pil-pile wong-wong kuwi lho. Apa to awake dhewe iki? Apa tetegese awake dhewe iki ning kene? Sebagai pil, sebagai obat. Pakai obat orang-orang ini biar imun tubuh meningkat. Ben atine seneng, awake seneng, corona ilang. Terus lek atimu dhewe susah, pilmu sapa? Lah aku lho sing angel, Mbak. Pilku wis entek lek sebab dhuwit wis ndak enek. Pil kuwi penting. PIL P P. Pelestari kebudayaan supaya sehat. Supaya sehat. Ya. I iman dan imun kuwi kudu dadi siji. Jogo. Kudu dijogo tenan. Biar awake dhewe sehat. L lentur. Apa? Dadi awake dhewe kudu lentur, tegese iki obat iku kudu iso lentur ning apa wae. Kowe nyapa to kok susu kok ngono kuwi. Kowe nyapa to ngentut kuwi batang kuwi mesti. Kowe mesti lho tet geting ne lho iki sak grup gak menentutan. Mumun karo awakmu lek oleh jelas niki apik kata-katamu. Kok adoh banget. Adoh banget karo hubungane. Lentur kan. Cepet. Pelestarian budaya menjadikan sehat. Saya pinter. Pokoknya ngeblank. Iki mau ngene, sebagai penutup panjenengan berdua bertiga wonten pamurutan lagune sampean. Wah, itu. Nah, gila cocok Mas Percim. Sebab apa? Lagumu itu lagunya terkenal. Membuat pil. Nah, membuat pil para orang. Apakah arti pil? Pil. P I L P P. Perapatan. Tegese awake dhewe perapatan kudu sing ati-ati. Ijin. Wong duwe gawe iki mesti kudu ijin sik. L lemes. Ya ni jenra metu kok dadi lemes. Mau lentur saiki lemes. Aku mentolan duwe cek. Ya selisih berapa menit lah, berapa detik kok lain Mas. Lain. Ini kita itu bisa di obat, Tet. Obate wong-wong ben enggak stres. Obat itu pil. Pil. Apa artinya pil? Nah. P I L P. P yang pertama itu adalah penuh. Penuh apa Mas? Penuh keyakinan. Penuh keyakinan. Jadi hal yang meyakinkan. Ikan. Kita butuhkan sehari-hari.
membuat kita supaya sehat. Imun ben muda. Keyakinan kepada ikan. Oh iya iya iya. L, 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 L. L. Lembur. Lembut kan. Hubungannya apa? Kok ini. Ini pamburannya para peladen, lagumu kangen suaranya. Wah alah. Iya iya bisa bisa bisa. Oke oke. Bisa joget-joget membawa kita joget-joget itu supaya sehat, imun kita dijaga. Permintaan dari peladen semua agar tubuh tetap sehat, kita harus rajin minum pil. Apa arti pil? Pil. Peraturan. Gantine. Alah wis. Iya harus jaga protokol kesehatan iki. I. Iki lho celanaku. Oh iya, ya bener. Kudu gawe celana sampai gak kayak celanan isin aku. Iya bener. L. Lembut. Jerone celana iki lembut tok ora iso kenceng blas iki wisan. Kene duit. Ayo ayo. Aja sebagai lagu terakhir aku. Kangen suarane. Ya, bareng-bareng hadirnya masih bersama Sobat Nyala Campur Sari. Gedang godong telo sidedang penting roto. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumbang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ditanggap lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.